Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng Bung Soleh SPD SH beserta staf DPC yang kami hormati, dumateng Direktur Manajemen PT Fuboru Indonesia yang kami hormati, Ketua PUK SPLM SPSI PT Fuboru Indonesia beserta yang kami hormati, Bapak-bapak, Ibu-ibu, sedoyo jamaah Majelis Dzikir Sabilillah, mugi-mugi tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin, dalu niki kula panjenengan dados tiang-tiang ingkang dipilih kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab nak mboten pilihane Gusti Allah, malam Sabtu niki mboten saged ten Fuboru. Fuboru ini ku ternyata waduh, kira-kira melaku nulis gak karo-karoan kecele. Mari kerja kok gelem rene, niki berarti tiang-tiang ingkang dipilih kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Muga-muga sing hadir dalu niki sehat awake, sehat atine, sehat dompete, lunas utangnya. Allahumma amin. Utangnya akeh to kok bawantar amin. Muga-muga kanthi barokahe istighosah dalu niki kula panjenengan termasuk tiang ingkang disenengi karo Gusti Allah. Tambah umure kudu tambah dikire, tambah umure kudu tambah syukure, tambah umure kudu tambah sregep ibadahe. Allahumma amin. Supados saged ngoten niku, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maringi donga dhateng Mu'ad bin Jabal. Donga niki hakikate nggih maringaken dhateng kula lan panjenengan. Ya napa dongane? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sampun hafal? Alhamdulillah. Coba sareng-sareng, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sing muni hafalmu gak ono suarane. Ali ketok e. Allahumma ya Allah, a'inni kula panjenengan tulungi Gusti ala dikrika supados tetep saged dikir dateng panjenengan. Jadi dikir istighosah niku nak mboten ditulungi Gusti Allah gak iso. Malam Sabtu niki kan sing enak kan layak-layak ning omah utawa sesuk prei dulin-dulin sing antena anyar. Ya wis ngono kuwi ya. Kok gelem istighosah, gelem dikir niki sebab ditulungi karo Gusti Allah. Wa masallallahu Muhammad. Sing nomor kali setelah kita ditulungi so zikir
supaya Gusti Allah nggih nulungi kula njenengan supados tiyang kang ahli syukur. Sebab zaman akhir niki wong sing ngersula mbek matur suwun akeh pundi? Akeh ngersula, termasuk sing guyu iki ya ngersula, nggih. Nggih. Berarti syukur nggone Gusti Allah niki boten saged nak boten ditulungi karo Gusti Allah. Mangkane rumiyin niki enten kisah, kisah niku cerita. Enten tiyang melarat. Enten sakniki sing melarat. Enten tiyang melarat, jenenge wong melarat niku ya wis duweke ora duwe, omah ora duwe, pakaiane gak patek apik wong jenenge melarat. Sebab dheweke melarat niku sowan tenggane Syekh Sufi. Nak saiki ya sowan nanggone kiai. Nak biasa, nak susah nanggone kiai iku lak wis lumrah ya. Tapi nak seneng mlayune ning kabro lah ngono. Ya iku, iku kancane sapa iku? Ya ya. Iki susah melarat. Akhirnya suwan nenggone Syekh Sufi. Syekh terus tiyang melarat niki, yak nopo urip kula niki? Kula niki kok melarat terus, soro terus, mboten saged kados kanca-kanca kula. Mboten saged kados tangga-tangga kula. Mbah Nuruli kok sugih iki lha apa kula kok sik melarat ngono. Nah. Akhirnya Syekh niki jawab, sebab kamu tidak pernah memberi kepada orang lain. Wa masyaallah Muhammad. Lah niki tiang marat niku koncone Ali yang banggel jawab, ya nopo seh kulo saged ngekei konco, ya nopo seh kulo saged maringi tonggo, lu damel kulo kiambak niku lo kekurangan, damel kulo kiambak niku mboten cukup. Kok mikir ngekei konco, kok mikir ngekei tonggo. Apa yang dikatakan Syekh ini? Kamu masih punya yang bisa diberikan orang lain, yakni dengan mulutmu. Sebab dengan mulutmu itu kamu bisa tersenyum dengan orang lain. Dengan kamu tersenyum pada orang lain itu kamu menggembirakan orang lain. Dan itu sungguh hadiah besar kepada orang lain. Makanya sampean sing serengi mesam-mesem iku hadiah besar kepada orang lain. Nggih, pokoke nek petuk wong kudu guyu, nggih. Nggih. Mbak Nurul iki ya guyune akeh, nyelathune ya akeh. Nggih. Aja terus. Jadi dengan mulutmu kamu bisa berzikir, dengan mulutmu kamu bisa memuji orang lain. Wa masyaallah Muhammad. Sebab zaman akhir ini mulut seringkali dibuat mencaci maki, tidak dibuat memuji. Ana sing ngoten niku. Tiange mboten dugi. Yang ketiga, doa yang baru saja kita panjatkan bersama itu, kita minta tolong kepada Allah agar hari-hari kita ke depan ibadah lebih baik dibanding dengan hari-hari sebelumnya. Kalau sadurunge jarang teko ning majelis zikir, mari ngene sruwegep teko ning majelis zikir. Bulan ngajeng insya Allah majelis zikir akan digelar di rumahnya Bung Sunarto SH. Atas nama majelis zikir Sabilillah Jawa Timur, harinya hari Minggu tanggal 27 November. Mudah-mudahan sing hadir niki ndugi sedaya. Anake dijak, bojone dijak, koncone dijak, pokoknya sing ngejak akeh, sebab
tuan rumah ini ku bos gede nih, nggih. Tenang mawon, nak hari ini keteteran jajan entek, kula yakin tanggal 27 gak ngarah kentekan. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah kok wong denger-denger ngono. Jamaah ingkang kula hormati, hidup niki singkat. Saking singkate niki wong Jawa ngarani mung mampir ngombe. Ati gak sempat jajan, gak sempat mangan bakso, mung mampir ngombe. Saking singkate. Yang dulu masih anak-anak, sekarang sudah punya anak. Yang dulu kelihatannya masih gagah, sekarang sudah sayek-sayek. Makanya cepat atau lambat kita pasti akan merasakan yang namanya kematian. Makanya mumpung seurip, ayo sing sregep ibadah. Sak wayah-wayah mati, mugo-mugo husnul khotimah. Di ono tembang kan turi-turi putih. Turi-turi putih niku maksudnya tak aturi, sebab wong iku kabeh bakal kelambenan putih jenenge mori. Dadi wong kabeh niku pasti akan nganggo mori. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Kebon agung niku maksudnya tenku kuburan, sing lemu ya ditandur ning kuburan, sing kuru ya ditandur ning kuburan, sing ayu ya ditandur ning kuburan, sing elek ya ditandur ning kuburan. Kabeh bakal ditandur ning kuburan. Ana celeret tiba nyemplung. Celeret niku cepet napa suwi? Cepet, gak ada celeret, ora ana ngono. Celeret, ya ngono mesine. Iku gambarno urip ning donya iku mak celeret. Cepet kilat. Mangkane sing ati-ati bakal nyemplung. Nyemplung ngendi mau? Kuburan. Mbok ira kembange apa? Terus sangumu iku apa? Kok sek mekedel e umur 50 ta. Sangumu iku apa? Ayo selawatan le. Allahumma shalli ala Muhammad. Turi putih ditandur sing kumpul anggung nono seret di bonyapo boiro kembangnya apa. Ayo bareng para kiai.
wetan gali, pulau gali, wetan gali, pulau gali, tengah-tengah tanduran gali, saiki gali sesuai gali, ayo marut porong kiai, ayo marut porong kiai. Ayo malek sarudehani salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salamullah ala yasir alimillah salatullah salamullah Saudara Muhammad. Jemaah yang kami hormati, saat ini dunia sedang tidak baik-baik saja. Alam sudah mulai ramah lagi dengan kita. Puting beliung muter-muter neng Sidoarjo. Lumpur belum selesai. Gempa bumi terjadi. Ono sing kekeringan, yo ono sing kebanjiran. Wis pokoke akeh musibah. Mudah-mudahan musibah ini tidak menjadi azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi hanya sekedar teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya hidup ini tidak diazab oleh Allah, maka Al-Quran Surah Al-Anfal ayat yang ke-33, di sana Allah memberikan konsep kepada kita semua, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu li'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan jikalau mereka kaum itu tidak akan pernah diazab oleh Allah selama engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Wa masya Allah Muhammad. Selama hidup kita ini bareng-bareng dengan Kanjeng Nabi, awor karo Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, insya Allah hidup kita jauh dari azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya kita bareng karo Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, selalu bersama Nabi, diusahakan setiap menit, setiap detik, setiap jam, setiap saat, jangan lepas diri dan lesan kita ini selalu bersolawat kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, azab Allah tidak akan pernah diberikan kepada suatu kaum selama kaum itu mohon ampun kepada Allah. Dosa ya dosa, sakwise dosa cepet njaluk sepuro. Dosa ya dosa, setelah dosa segeralah bertaubat kepada Allah. Astaghfirullahaladzim min kulli dhambil adzim wa yaghfirudzunubana illa rabbul alamin. Sareng-sareng ngawali. Astaghfirullahaladzim min kulli dhambil adzim wa yaghfiru dzunubana illa rabbul alamin. Astaghfirullahal adzim min kulli
dzambil adzim wa yaghfirudzunubana illa rabbul alamin. Sekian dapat kami sampaikan. Terima kasih. Wallahu a'lam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.